Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina idza asabatahum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shadaqal adzim amma ba'da. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keluarga besar sejak digital NU Mundilan mengaturkan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya atas wafatnya almarhum Bapak Sumardi, ayahanda dari sahabat Asmarwati, ketua Fatayat NU Ranting Mundilan Raya, Kecamatan Mundilan, Kabupaten Magelang. Pada hari ini, Selasa 22 Juni 2021, dan telah dimakamkan di pemakaman Mundilan. Semoga almarhum diterima segala amal ibadahnya di sisi Allah Subhanahu wa taala, diampuni segala kesalahan dan dosa-dosanya selama hidupnya. Dan insyaallah almarhum diberikan tempat yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan predikat husnul khotimah akan menyertai kepulangannya. Amin amin ya rabbal alamin. Selamat jalan Bapak Sumardi. Berkah selalu untuk panjenengan dan kepada sahabat Asmarwati dan keluarga. Semoga diberikan ketabahan dan kesabaran dan dapat melanjutkan apa yang menjadi cita-cita almarhum. Terima kasih, salam tradisi dan inovasi, jejak digital NU Mundilan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu syai'in halikun ila wajhihi lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Wa man yujhanin nari wa dukhilal jannata faqad faj. Wa mal hayatid dunya ila mata'ul ghurur. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nuhrijukum daratan ukhra. Minha khalaqnakum li ajri wa sawab. Wa fiha nu'idukum lidudi wa durab. Wa minha nuhrijukum lil urdi wal hisab. Bismillahi wa billahi wa minallahi wa ilallahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hadha mawadar rahman wa sadar
sadaqal mursalun ingkanat ila syaikhata wahidatan faidahum jami'un ladaina mudurun. Panjenenganipun Bapak Sumardi sameneika sampean sampun seda lan sampean sampun ngalih wonten ing alam kubur utawi alam beria. Sira aja nganti lali perkara kang sira sungkemi nalika sira pisah karo kita kabeh. Ya iku naksani yen temen ora ana pangeran kang hak kejaba Gusti Allah Ta'ala. Lan naksani yen Gusti Nabi Muhammad iku utusane Gusti Allah. Panjenenganipun Bapak Sumardi sing ati-ati yen sira ditekani malaikat loro kang dipasrai nyoba marang sira, sira aja kaget lan aja geter. Ngerti ya sak temene kang bakal nekani sira iku ya padha makhluke Gusti Allah. Panjenenganipun Bapak Sumardi yen malaikat loro mengkotakon marang sira mengkene, sapa pangeranmu, apa agamamu, sapa nabimu, apa itikonmu, lan apa kang sira sungkemi nalika sira mati. Yen sira ditakoni kaya mengkono jawab, pangeranku iku Gusti Allah. Yen dikapimpin duni takone jawab maneh Gusti Allah Ta'ala iku pangeranku. Yang dikaping telone takone ya iku pitakon kang pungkasan sira jawab kang teges aja geter lan aja kuatir. Gusti Allah iku pangeranku, agama Islam iku agamaku, Gusti Nabi Muhammad iku nabiku, kitab Quran iku panutanku, salat sembahyang iku kewajibanku, wong Islam kabeh iku sedulurku, Nabi Ibrahimku bersasat bapakku, aku urip lan mati netepi ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Panjenenganipun Bapak Sumardi hojah kang tak warahake marang sira iki cekelana kang temen-temen ngerti yo yang sira bakal manggon ing alam kubur nganti besok dina kiamat. Ya iku dinane wong-wong ahli kubur padha ditangekake. Panjenenganipun Bapak Sumardi ngerti yo yen pati iku hak manggon ing kubur pitakone mungkar nakir ana ing kubur, dinane tangi saking kubur, anane hisab teraju wat siratal mustaqim, neraka lan swarga iku kabeh hak mesti anane, setuhune dina kiamat iku mesti tumeka lan setuhune Gusti Allah bakal nangekake wong kang ana ing alam kubur. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassholatu A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin. Sallim radhiyallahu anhu barik wa tawakkal ala sayyidina rusul ajmain wa nastaudiuka ya Allah. Allahumma ya anisa kulli wahid wa ya khadir laisa yaqib anis wahdadana wa wahdadahu warham gurbatana walakinhu hujjadahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu ya Allah ya Rabbal Alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Al-Fatiha. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.